Ya wis gedene cangkeme wis mecucu-mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Ya wis ben ya. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Sing Kaya ngarani- apa ta wujude kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus ora. Jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane ya paling ming njuguk kon saweran mau to. Matamu weruh ora iki lho. Apa ta? Isih bukaan tas Lah isih sing kon bukaan. saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho, akeh banget lho. Ora nganggo dit mau to? Tuadake cah tipis. Apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatut iki. Jenengan dadi celeng bareng to? Nyeronggo cengelmu. Sinden lagi. Sugeng dalu sedaya mawon. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon nggih kula remen sanget saged sowan mriki sugeng dalu Pak Seno. Iya. Wah, kula remen banget Pak Seno. Saged sowan mriki. Kok kejaba saka kuwi aku jane mikir kowe iki melu wayangan iki suwe-suwe kaya edan di rumah. Ora Pak tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia ngopo? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketibanan cowek. Kok iso? Wes Apa tenan kok kuwi. cenanangan arep Nah, tak nyinden barang kok pikir-pikir sapa? aku ki iya. Piye kok cenanangan arep nyinden barang kok Aku sapa ki pawon? sindan ki cerdas ning petuk aku nek ben dina ki. Rada stupid ngono lho. Lah, kok Ya mbok- ngerti aku lagi ngecat ya to. Ngecat kan lemari yo tak tutupi nganggo Ose. kloso. Kowe iki sinden viral. Heeh. Ya. Iki nek ana wong ngarani Elisa iki wis diarani bayar dhewe. Bayar. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Silahkan iya. bayar sekian kalau mau. Kok ngecat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh e. Ya ngono kudu ngono. Aku mau ngecat lemari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tak naik cowek dhuwure. Nah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok ya aku ora njupuk coweke sithik ya. Goblok tenan. Tak buka ngene iki, aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke glundong. Goblok tenan tak pikir aku ki. Nah, saiki kowe lagi sadar to nek asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Iya. Neng kon kehidupan sehari-hari aku sopek aku aku. Nah iya kok iya. Petuk. Rumah kowe berarti mau ketiban cuek. Nah yo teneh mono kelakon sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek nak yo. Kowe Ra ra- masuk to, Pak. Kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, ya ora nganggo muntu. Ngopo coweke wis abot ditambahi muntu nggo apa? Maksude cuweke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake ning koran-koran. Piye? Sopo sing iso njukukke muntune? Wah, Tak terus nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu ning nggonamu terus tak nahi muntuku. Iya, setuju ya lah kowe. kudu ning ngono ya. Oh iya. Wah, kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja, iya, Mbak Ya, Elisa. Injih, menika dere mangayu bagya dene dusun menika. Desa. Menika ambal warsa kaping 7.3. Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kebinaringan rejeki ingkang kathah. Saged Modiar kowe. Ya ming kuwi tok dhek. panjang yuswa. Lho, sing panjang apane? Umure. Oh. Yuswa ki umur. Piye to? Pinter terus. Iya, saged Ayom. ayam tentrem
inggih makrifah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saged tugul ingkang subur-subur, menapa ingkang dipun sade saged payu sedaya. Ingkang apa meneh ya Pak? Ha nek tok dongake ngono ki tenan kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak. Napa sing disade iso payu sedaya terus do adol-adolan apa-apa lemah didol entek-entekan. Oh iya bener. Oh ya pinter kowe Pak. Lah iya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan sehidup sehari-hari pinter aku. Oh bener Pak, sira pancen pinter. Pinter kok pinter. Saka kadohan krungune kentir lho kuwi. Pinter ya sing botek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budek ora bodek. Bodak. Nek bodek iki. Bodek iki godek. Godek iki godek. Gudek. Nek gudek iki gudek coba bukaan sikilmu ana gudike ra. Wah ya mulus padake nyo. Ki. Oh, mulus ya. Masa ana gudek. Cah lugu ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo, podang kuning sa. Podang kuning malih. Aku dhewe wae. Oh iya, tende ya nubrok. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai adoh ning nek ndi-ndi mesti nusul aku. Iya. Niki caket mriki to Mas Facap niku daerah Prambanan duduk to. Prambanan. Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus kiri wa sithik. Nah, kanan sithik. Maju meneh. Iya, salangkah awas melompat Mas. Nah, iki yo dase tusio di sampar wae. Radeng. Ya no. Lewat kene. Awas yo. Ora nembang ya, Pak. Ngendang lali. Ngendang alon-alon, Mas. Ngendang ya. Aku aja dicegat dalan lho Pak Tusio. Kowe kurang ajar kowe. Piyaga tuwa idunekke ndase Tusio sampar wae. Ora ya bercanda. Wis mapan Pak Seno. Ya, bawani. Bawa podang kuning ya. Podang kuning, Mbak Elisa or karo Salaso dikendangi karo Mas Fajar. Salah satu ki piyai tunanetra. Ya, ngono ya. Sinebut Sriune ngopo podang kuning sing positif tak didalang ki. Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sak. Nadyan wujute mung peksi. Ya nek kuwi mau sing tok sebut iki bawa Sriuning. Ayo mayang iki mikir apa-apa ya. Oh iya. Kleru iki wis lumrah. Ije. Mikir ngamplopi wiyaga semene iki. Sinden semene iki. Saiki deleng lakone. Isih tak pikir bareng tak lebokke. Lho, kok miturah sithik tak longi meneh. Ya. Mulane sok ana 2000-nane barang. 2000-nane dengkulmu jeblok kuwi. Ya makane. Ya sing Aku ora mung tanggo geguyon to. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae. Pikire tak ulung ngono wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Seno, matur nuwun. Bareng dibuka 5000-an kok. Iya. Ya ora apa-apa. 2000-an ana kaya Tusia. Nadyan wujud bayar yoga kok 372. Iya lho, kepange tentenan. Durung ana receh 500 ya, Par. Wah, jen. Durung. Ya. Nadyan wujud mung peksi. Sebab apa maneh wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke. Ngene no, iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep
diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip. Ya. Selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya. Sing genep panca indriyane, sing komplit tangan sikile, sing iso mikir nganggo pikiran sing apik. Nek kon ngeni karo kon budaya malah kadang-kadang kok sok ngunekke budaya iki kuno, budaya kuwi ketinggalan zaman. Ayo ajar ngendang. Moh aku nek ora ngedram ora iso. Ya. Kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piyai ibu-ibu, bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati. Kuwi arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi. Iya. Kok ngono? Lara atiku no. Iya. Mula aja sok ngembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Ya ngono ya Mak. Iya. Aja tok mingke. Aja tok apa jenenge aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dienggo srana memacu ora. Penabuhku iki beda karo kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok ewange weng kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi sego wingi sore no. Iya, no, ora sombong. Lah iki jenenge kesenian ku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik, bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Fajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan. Nek wonten piyai cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Seno menika kagem motivasi supaya kesenian iku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Ayo, wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya. Mangga Mbak Alisa. Neno alus manis tur merak ati neno wis wenggon kula goleki si podang kuning iba bunga bisa dadi tombo ya Mbak. Ayo Mas Fajar siap. Ya. Ngiwa apa nengen ling ngendang. Ya diwalikke kuwi. Ya wong wuta iki nek ngendang malah nyemelangi lho. Kok nyemelangi? Lah nek ra dipenerke kendange. Kene ro kene engko nek esuk awan plok. Ya ora lah. Oh saraf motor iki wis. Kena ora ini dhewe to. Deng. Sing muni deng cangkeme ayo. Oh wis kena kulung. Oh wis sampun. Ya, mangga. Sampe to. Esuk awan ning omah wis ora grasa.
Sesuk pensiunan ngono carane aja kok sesuk ra payu njuk ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung golek simpenan sesuk ngenai pensiunan goyo-gone karo sindene ngono ngetoke jalan ki kaya cerdas wow teladan ngono lho sik kowe iki omong apa iki tak rungokke ming loh iya ngono kuwi ha iya lah wis dinehi anu to apa jenenge iki tabungan to tabungan apa ya streaming ya ora iso streaming sesuk nek misale kowe ra payu ya melu medhon dolare piye iya mangsane gampang ning YouTube aku kaya wong radong wis gak lingkuh Mas Rewet oke ya malu matur suwun Mas Pajar ya ngendang tok sik ya Mas sesuk nek pentas ning liya nggon tak kon nembangnya iki dikake Mas Fajar yo. Wis, kowe wae kowe sok ngelongi iki. Lho kok malah ngadeg arep tampani dhewe. Yo wis kene Mas Fajar. Iya. Atur suwun nggih Mas, sesuk nek pentas ning daerah Prambanan mang rawuh malih. Yo nek cedhak-cedhak ngono ya Mak. Iya. Ya, matur sembah nuwun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Luar biasa iki no. Iya. Matur suwun wis kepareng ngaturake. Ayo monggo diteruske iki mau podang kuning sing nyuwun. Ah, saiki gubuk asmara. Ya. Gubuk asmara biasane Mbak Ika. Diganti sekno. Ya, sapa? Bagor Brand. Ya. Ayo Tin. Ayo. Gedene cangkeme wis mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Iya, wis ben ya. Oh. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikeki Bagor Brand terus lho. Kaya apa ta wujude kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ora? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus koro. Jenengan mau ketake ngene dhuwit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo-lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane paling ming njuguk kon saweran mau to. Matamu weruh ora iki lho. Apa to? Wis bukaan tas. Lah sing saweran endi? Ha iki. Iki endi? Iki iki lho. Lho kah banget lho. Ora nganggo dit mau ta? Tuadake cah tipis. Iya ya. Kok pas nek nganti radinei padake cah tipis ya tak udal-udal. Maksudnya piye? Ya kok nek aku nyanyi kudu kei. Ah sing ngakon kei sapa? Aku. Kowe nang kene iki nyambut gawe apa ngemis? Ya
nyambut gawe ya. Ha, nyambut gawe sing entuk amplop kok dadak kei. Ya wis jatahe sapa? Kowe nek ngono kuwi gawe kemerene penabuh lho. Penabuh ana sing ngrasani lho. Sinden ki pendapatane lu kae lho. Tatin kae anggere nyanyi ana sawe 200 jaluk 200. Engko plus amplop pira. Kuwi kok nyondo meri. Lah aku tok sare tak bagi lho. Bagi sapa? Bagi kene. Sinden dibagi apa? Prastiwi gedhek kae. Oh, wani kok kowe karo Prastiwi? Mamah mentah kowe. Tak bagi karo kene lho, aku entuk 100 tak keke kene selawe ngono kuwi. Kowe selawe kok sak rombongan kok tok naik selawe ora. Iya. Wong cethile ketok mula ya kok Bagor Brand. Ya ora lah. Ya wis iki ana engko tak paringi aja kuwatir. Pira? Wis sak karepku kok. 20 menge. Ayo ben ya tergantung apik elek-elek nyanyi kok. Ya, gubuk asmara. Biasane kowe lak basa gerajakan, saiki coba gubuk asmara. Lagune Ika tok nyanyekke. Ya, dadi ora patok bangkrong gubuk asmara ki kudu Ika terus ora. Ane nek gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Grobak. Dadak benakke sik. Oh, kesuwen nek benake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku apik ora apik mesti ming 20. Ora wis iki 20 iki keke wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep ireng kowe. Iya, wis kae. Wis sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Ayo. Angge bawa mboten? Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya. Ibu iki meng mantuk-mantuk wae rasa wedi karo kae iki. Apa? Apa 200. Ora. Nggo apa Prastiwi swidak iki biyen tekan saiki ming swidak kok. Mundhak ra Pras? Ora. Tetep swidak. Swidak nek ora payu ndun kene ya, Bu. Iya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur ya 200 ning nirokke cengkokku lho. sing endi? Ayo ki engko lingsir yen Lingsem piye? Apa? Lingsem. Lingsem Apa? lingsem yen ke mutan ngono kuwi napase ora pedhot 200. Waduh, aku nafasnya cekak Ayo ora urusan aku pokoke grene lingsem yen kemutan dipedhot sithik ra apa ya? ora pedhot sithik kagol kowe Aku ra iso nek dawa-dawa. amah Sithik to. gah Sithik. emah ku senengane kok meksa to Lah ya aku ora tekan nek sakmono. tekan wae kok iki lho kaya padha muni tekan wae Lingsem yen kemutan. salah lingsem yen mutan
Nah, aku sik mandek ora apa-apa. Lah piye? Aku uri. Kowe nek kowe aja mandek, nek aku mandek ora apa-apa, ambil napas e. Ya aku ora entuk ambil. Woi, kurang ajar to nyeluk dalang kok. Lah ora bukan dong ramu kok tinggal mengo. Ayo ben ya ora apa-apa. Aku sok tak tinggal mandek, sok tak tinggal mengo barang. Piye rasa baleni? Ora, aku nganggo mandek ning kok. butuh 200 ora. Ya butuh. Lumayan lho bangane keruk wedi. Aku gak keruk wedi gak. Ayo, kok keruk wedi. Lah aku sadurunge tak disiden rak keruk wedi kali Praga kae. Oh. Karo sing lanang. Sing nyemplung sing wedok. Oh. Malah tatin sing nyemplung, tatin sing lanang ning dhuwur nampani kae kronjote kae. Sok. Terus dhek nengah meneh kerubyu. Kayak yuyu kakak. Ombake dadi gede banget ya awake semono to. Kerubyu. Terus nyilem blubu. Sedelo kae munggah wis nggo wedi nang sirahne gluwa. Aku ndelok saka jembatan kowe ngopo Tin? Ajeng gawe kamar Pak. Mesake gawe kamare kok mbok sambat aku tak tukokke pirang rit ngono kok. Kerubyu. Ha mbok bojomu sing nyemplung. Ampun mengke ndak ilang. Kok ilang? Dikom suwe banget. Apa iki? Iya. Nek bojone nyilem iso bablas, nek tatin rak tanpa iso kesilem. Lho nyilem ngrekoso ae. Anggere kemambang meneh. Anggere nyilem kemambang meneh. Aku ya muni sudeten. Iki bahasa apa ta? Ora apa-apa. Hah? Lingsem. Bahasa apa? Yen kemutan. Iya. Yo nandi. Nembang. Sida kuwi mau. Ayo. Gak. Iki lho tak cepake. Moh gak. Ning rasane kok ndak malah tekan dinding kok ayo maju ya. Pak, pundi, Pak? Kene wis entek aku njukuk tas. Ayo aku lek ora sugih-sugih ngono kuwi. Sing kurang sugih piye? Mayang bola-bali kok wis ora iso tuku apa-apa jan. Ning iso apa-apa tak ikhlasi wong jeneng aku ki pekerja budaya ki anu pancen aku berjuang untuk seni dan budaya. Beltrut. Lah sing ora percaya kowe ora masalah. Jenengan mobile pira? Siji. Siji. 5 kok. Kuwi mergo tak ewangi tuku barang kuwi. Mergane apa ngono? Mergane ngapa? Nyatuti ndekku barang. Dine aku meli duwe mobil kae iki. Adine aku kuwalat kok. Tak dandake wis tekor pirang-pirang yuta mlebu bengkel nah. Apa? Aku pikirku iki mergo tak catuti iki apa ya. Iya. Nek ora apa-apa saiki wis dadi kok wis tak tebus. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Aku usahaku dhewe aku nyelengi kok nyatut-nyatuti. Jenengan dadi celeng bareng to? Nyeronggo cengelmu. Lah mau muni piye? Njaluk tak seronggot ya kene. Ben iso nyilem. Aku iso ya rasa mbok seronggot. Lambung. Tak kira nek tukang celeng kon jadilan kae. Ayo ben. Lingsem. Ya biasa wae wis rasa njaluk-njalukan duit. Lah ngapa? Tak tekor. Ora wis nyo. 200 e kok. Tak jukuk tenan. Kok sik. Lah. Kene. Oh, dosa kowe. Wis kena aku. Kowe tak andani ya, kowe kelingan ora kae. Apa? Kowe sinden nek wani karo njukuk dite dalange titenono. Ngapa ta? Arepmu aku wis ora omong werna-werna. Ya ben apa-apa. Seneng tanganku ra entuk bali. Wah, lah cilaka iki. Oh, kurang cepet sing siji digahno kena ya mau. Endi? Sing siji mau. Ya aja kok ya. Ya nggo tuku apa ta apa ya. Dilebokke kas. Go nyeleng. Ora ana kasijan.
Yo mangga. Lingsem yen ke motan. Desa. Ayo cengkokmu wing tak apalke. Oh datang mantuk-mantuk Ayo suara kok. Ora ana wong nyara kok. Maju mundur iki ra ono. Ya ono wae. Hei. Ya. Neno. Sesawangan kok itu. Hah? Sesawangan. Lelampahan. Kok ketik sapa cat sapa Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi udu jatahmu sing disuwun ayu kok. Ditransfer. Jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet meng 100 e Akhirnya disaut. pendak dino cerewet gue ra dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut ya. Pancen cindhen sing rusak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbu kamu. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Lah apa-apa sing penting uang masuk ya tadi. Iya. Ayo terus. Lelampahan kang tresna tulus nadyan ing gubuk asmara ya yen liwat aku kelingan monggo ya yen liwat aku monggo
bapake wae sing nyawer nggih. Kowe lah, ana sing nyair to? Ada dong. Wah, cangkeme. Ah? Ada dong. Lah memang ada. Dalangnya mana? Apa? Dalangnya. Ah, enggak butuh. Loh, kenapa? Enggak akan nyawer. Ya, Merganya pelit ya? enggak. Situ kan sudah nyaut duit saya. Nah tadi kalau nggak nyaut nggak dapat Ya, enggak apa-apa. Apa? Mas, mau nyawer lagi? Oh ya, sini dong. Ngomong wong Sentolo iki kok. Oh iya. Loh, anak sing arep nyawer lho. Oh iya. Nggih Mas, monggo nggih. Nggih. Atur nuwun nggih Mas, mungkin rezekine kathah. Oh, ngono kuwi lho. Ayo sak karepe kono kok. Dalang kondang kok nyawer 100 wae muni-muni wae lho. Nek isin ora nek arep penonton lho nyawer 100 lho. Ora. Oh, ya wis. Dasare ra duwe isin. Oh. Soale cilik-cilik aku pakan aku bung kok. Dadi saiki rai gedhek. Ya wis ra. Galo kae arep nyair meneh kae. Oh, arep nguyuh. Saya sudah? Sudah. Duduk. Duduk. Oke. Ya. Wah ya lumayan untuk pendapatan wis. Sesuk ora keruk wedi. Heeh. Ora nyemplung kali. Ya ora apa-apa. Ya iki pamundutan ku diponto-ponto ya, Nak. Ya.